A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Nuwun dumateng Bapak Pangarsa Madrasah, Bapak Dr. Hendes Karsono MPD ingkang satuhu kula bekteni dumateng ingkang purna ingkang pro tuntas ing pamawas kita pes ing samukawes dumateng para tamu undangan ingkang satuhu luhuring budi serta kanca-kanca kelas sangga tuwin adik-adik kelas ingkang kula tresnani. Sumangga kita sedaya ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah kang Maha Agung. Awit wekdal menika kita sedaya saged makempal ing adicara pepisahan rasanga. Shalawat salam mugi katur wonten ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu menggah syafaatipun awet dunya dumugi ning akhirat. Para rawuh ingkang minulya, keparinga matur bilih kula minangka susulihipun siswa kelas 9 ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng Bapak Ibu Dwija. Awet saking sih katresnan panjenengan anggenipun kula wentah dhateng kula sak kanca nalika ngangsu kafroh wonten ing MTS menika. Mugi-mugi pikantuk ngilmu ingkang manfaat lan barokah. Telajengipun kula sak kanca namung saged memuji mugi sedaya amalan kesaenan Bapak Ibu Dwija pikantuk piwales saking Gusti Allah kang Maha Agung. Saha tansah pinaringan kasarasan, kawilujengan lan katentraman. Para rawuh mboten kraos kula sak kanca sampun tigang warsa ngayahi jejibahan ngangsu kawruh wonten ing pawiyatan mriki. Kula sak kanca nyuwun pangapunten dumateng Bapak Ibu Dwija. Awet kula sak kanca asring damel Bapak Ibu Dwija duka kuciwa. Saking atur saha salah bawa ingkang boten mranani penggalih panjenengan sedaya. Sayektosipun kula sak kanca tasih awrat sangat badhe milaraken pawiyatan menika. Amargi sedaya wonten mriki sampun kados sederek lan keluarga. Ananging amargi kula sak kanca kedah nglajengaken pawiyatan kang langkung inggil, kula sak kanca kedah ikhlas milaraken pawiyatan menika. Dumateng Bapak Ibu Dwija saha adik-adik, sepisan malih kula dedonga mugi tansah pinaringan rahmat saha karaharjaning Gusti Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi MTS Negeri 2 Demak tetap jaya lan lajeng prestasinipun. Wasana cekap sematen atur kula menawi kathah kelepatan saha atur kula nyuwun agunging samudra pangasami. Jangan kacang winarkara kadu uyah kurang gula piwalengku maring prakanca aja wedi ing rekoso. Kayu urip ora ngepang ijo-ijo godhong jati uang urip ora gampang mula padha ngati-ngati. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.